mari Pak ini pekaten kula aturaken. Durung mari. Mengko nang lor pasar Pakem ya tak dalan nggih. Nggih Gracia. Nggih. Didek kana waktune wis entek, sakile nambahke ning mburi. Ya apa? Kowe apa wis apa golek sampean? Wis cepak 200. Lah iki mau karo Bu Fatimah kan iki. Halo Bu Fatimah. Tenang. Ning jupes lho ya. Halo Bunda. Halo Bunda. Halo Bunda. Kasih sambutannya beliau buat Bunda kita. Bunda. Ayo sapa ayo. Wes. Tidak siapa jadi. Ayo. Ayo di. Enak kok iki. Ora ketuban kapok. Celebut. Wah, Doni kok ora iki. Sing guru ngolor kok. Ora ajar. Wes mari. Wes nang guru. Wes. Kantu kurang metu. Kantune rumah. Ini rumpunya sik, rumah iki Mas Andi. Ayo. Iki tetep